lagi gitu ayo iso joget Mas. Ayo Cahayu joget ya. Iya karo Mas Garek. Rina. Dalan. Koncoku mau kok gandang munggah-munggah ta ya. Koncone jenengan sinten to, Mas? Saudara kopi. Oh, kopi. Ya Allah. Pak, menika MC-ne nyuwun kopi. Ora njaluk. Kopi ambil apa mau es teh lho MC kok njalukan to, Mas. Kopi es teh sak gelas lho, isik njaluk gelas ya Allah. Ora ngono nek es teh ki aku gak melu-melu. Hah? Sementing saudara kopi ki koncoku terspesial iku. Oh ngono, Mas. Heeh, koncoku terspesial ki kamu sakit diri. Pun tak sanjangke. Mengke nek mboten disukani ya tumbas, Mas. Aja kaya wong tipis. Aja mbok dipek ngene. Lah piye, Mas? Adikku tangi. Ki kayak sembrono. Wah, gede-gede les-les ngene langsung tengil-tengil kok ya. Heeh. Catetan sajroning ati datang mundur saya aku gawe ati kanto mergoler ning isor lah kae tekoan. alhamdulillah di Iya.
ya. Mampir, Pak. Hah? Mampir. Menggo, Pak. Menggo. Menggo, Pak. Tak kira mampir munggah mrene malah joget nono. Tak kira. Catatan Sampun katuran setunggal lagon gubuk asmara campur sari rancak kalian Kisma Buana Nyampur Sari.